Ayo nak aku yo ngerti nek muridé ora guru manyel tok. Kok ndak dari aku keminter. Iya, bener. Guru ki nek pinter aja dienggo dhewe. Kowe duwe murid sak adine manyul nalika bar meguru kowe terus kowe duwe murid sing jenenge April. Nah, coba. Wong diarani sugih yen kesugihane kuwi wis numrapi tangga teparo kadang. Wong diarani pinter nek kepinterane iki wis numrapi kanggo siswa-siswane. Ayo nok April aja kalah karo anu Mulyani nok. Iya. Ngilmu ki digembol ora bedoso digowak ora kemrosak. Gurune dhewe iki duwe jeneng kok. Heeh. Jenenge Jaya Endo. Jaya Endo. Angger kok nyuwara kok Endo. Bulet ae. Iki ora jeneng ilmu. Lho, aku adol rupa wis payu kok nek aku. Kok kene ora nyuwara ora apa-apa dipoto wis madol iki. Oh iya. Angel lho golek wong wedok prejengan bego ngene iki. Mbak April. Mentelung. Pripun? Kuwi bener banget. Sing jenenge Mbak Mimin kuwi lagi dipoto wae wis membawa berkah. Kowe ngerti ra? Pak De Togok kuwi pitike ning fotone Mimin digawa ngalor ngidul. Oh nika bojone. Oh bojone. Iya. Togok Pandoyo. Ah iya. Ayo nak, kaki. Ayo coba mangga. Iki kira nganggo mic iki janis bianter. Janis bianter aku. Jarak karo tengah meter kok sore gantase kaya kondektur bis. Wong ya wis duwe mic lho jane. Janis duwe mic. Mike sing siji kabele ruwet. Sing siji ra tek fungsi kok lho. Ha iya. Ya. Nah, matur sembah nuwun Mbak Mimin nggonmu dadi guru. Nggih. Duwe murid loro pinter-pinter. Iki urung muridmu sing loro lungguh iki. Wah, iki suarane ya apik-apik. Gue esuk-esukan kok loro niku. Wah iya. Matur nuwun lho karo guruku. Saplek aku dididik karo panjenenganipun Mbak Mimin. Iya. Terus udan. Iya. Iki mah pamuritan Lur Kambang. Iki pesinyatinya alhamdulillah diparingi bebingan. Iya. Wis paringi 200. Ya bejamu kowe teko kene. Ya priyo kowe aja njaluk lho. Aja dadi atimu rupek. Cara nek para wong tangine ra esuk kae rezekine ditotol pitik iki yo. Ya wis bener. Ya semen ra apa-apa. Ora apa-apa tek brebes mili. Iya. Iki mumpung panjenengane Mbak April ya wis kepareng munggah tangga. Ya. Iki mau ana pundutan lagu Maneka Warna. Saka penyanyi Pak Pomo ngersake ya kuwi memanik. Arep Sragen. Lajeng kenapa malih? Terus lumantar WA akeh banget yang urung tak waca, Mbak. Mergo isih nanggapi. Ya. Sadurunge ngaturke memanik apa arep ngaturke apa tak sumanggake. Ayo, iki mumpung sing kepareng rawuh keh banget. Matur sembah nuwun. Ya. Pinaringan Jawa. Ayo. Banyu ki panguripan ya, Le. Panguripan ya, Nduk. Daerah Kemalang sisih Lor Cerak Merapi sak perang yo sing butuhke banyu bertengki-tengki. Oh, lah, matur sembah nuwun, Pak. Lho, kandhane nek wong rezeki anak solekah ki yo ngene iki. Sembah nuwun, Bapak, sembah nuwun, nggih. Sembah nuwun. Kowe diparingi pira? 200. Kancamu mau entuk 500. Kersane rezeki dhewe-dhewe. Rezeki dhewe-dhewe. Ora
Pril. Nun. Kowe karo Mbak Mimin bengi iki kok tok mudandan kaya bedani. Lho, sajake kok anu apa kuwi? Tok mudandan bengi iki sajake kok kepeneran banget. Ya beneran. Jane Mbak Lisa niku ya ayu, Mbak Mulyani ya ayu. Iya. Bu Larni ya ayu. Wis ngomong ora krungu. Iya. Ya wis. Ayo ngaturke seraginan yo nak yo. Nggih, mamanikku mawon. Mamanikmu diaturke. Saka penjane Pak Supomo juragane mebel sing saka Surabaya, sing asli Piyayi Ngembel. Iya. Ya, diaturke mamanikmu. Pak Nego kendangipun. Menika dipun garap mriki nggih. Oh nggih, siap. Mas Lowo nadanipun samile gamelan kula semanggake. Oh iya. Ya, iki sing ngetipung karo sing orjen kaya kembar. Kembar sialan. Kembar sialan. Iya. Ya, mangga Mas Dakron sonipun dipun amanke ya, Mas. Ya. Muga-muga sing mirsani nadyan ketrocowan utawa ketampon ora masuk angin. Nuwun sewu sing mirsani kira ketampon nyerak tengah mawon. Yen panggung isih selo. Ya. Matur sembah nuwun Mas Paimin saka Mbahayamrejo juragane son dekorasi. Ya. Monggo Mas Daturke memanik dados. Ya. Udane deres. Tepuk tangane apik. Tepuk tangan apik deres. Iya. Ora dadi boyo pengopo. Iki sing nyepaki nggon wis klebu aman. Alhamdulillah aman menika. Sae sanget menika. Nah. Ya. Kowe ngerti zamane tambungan, Nduk, wayang iki wis tak kukut kabeh. Iki mung kari limbuk karo sange. Iya, zamane tambungan. Iya. Yo, sinambi ngenteni wanci aku tak maca sing padha kepareng mirsani lumantar live streaming saka Larasati TV. Ya. Lenggase ngunjuk-ngunjuk sik Mbak Mimin, Mbak April. Nggih. Syukur dahar sik. Ya. Ning aja keceh, kok ndak ngompol. Ya. Kanggo kanca-kanca Larasati, monggo sing ngamanke alat elektronik, sound system uga. Ya. Pak Dalang kula nyuwun lagu Banyu Langit. Niki kula Ferdi Putra Yudiansah. Kali Mbak Novel Putri Hermansah. Matur sembah nuwun sakderengipun Pak mboten saged nyaosi napa matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun doanipun. Wah ya. Saking kula Semarang, mugi katur Pak Dalang sak rombongan Kalimasada niki nembe wungon jaga malam sambil nonton Mas Surono. Sembah nuwun. Mugi enggal terang, amin amin. Ya, iki matur sembah nuwun saka panjenengane Pak Yanto sing asli Groyokan. Ya, kadang kali pancur ya kepareng live streaming, boh ya. Melujeng dalu Mas Surono, kula Rohim wonten Jakarta. Asli saking Ngembel. Derek nyawiji lumantar channel Larasati badhe nyuwun gubuk asmara. Ingkang nyekar nyuwun Pak Triwaloyo, Pak RW. Katus daya warga dukuh Ngembel mugi tansah manggirayu guyub-guyubipun saklaminipun. Ya. Ya Pak Triwaloyo toto-toto. Ya, heeh. Uga ana layang. Ya. Lujeng dalu Mas Surono. Ya. Saking kula Mas Sucipto Ciamis Pandemen Budaya Jawi BJ Segol. Oh ya, single. Ya. Katur dateng panjenenganipun Mas Aris. Mas Lasiman Nganjuk, lajeng Mas Harsono, salam Mbak Mimin, Mbak April, request lagu Sayang 2. Wah ya. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ki uga saka kanca-kanca KPPS Tegarjo, ya sedo wungon. Wah ya, matur sembah nuwun. Ya. Ya. Lujeng dalu Mbak Limbuk, kula penggemar jenengan saking Majasta nyuwun lagu Gubuk Asmara.
Katur warga Kalikotes Ngembel, salam kentun datang menjadi Pak Padio. Selamat dan sukses atas kepemimpinannya. Iya. Mbak Canggih, kula penjabon Mas Tri Yulianto saking Palikukun Japanan Cawas nderek ngregengaken nyuwun setya tuhun dangdut memori berkasih. Kula kentunaken dhateng Pandemen Ringgit Macucal utaminipun Mas Surono saking Bayat. Ya. Katur salam saking penjabon Pak Eko, Kepala Desa Japanan terpilih. Matur sembah nuwun ya tertanda Mas Tri Yulianto. Wah iya. Matur nuwun. Nyuwun lagu Sendang Sutra saking kula warga ngendi mriku adinge alamat wis pokoke ngersake Sendang Sutra. Matur sembah nuwun sukses selalu. Wah iya. Ya, ngatur iki siji mboko 1000 Nduk. Ya. Iki sing jodoh mung iramane sing seragenan. Wah iya. Yo, ngaturke gubuk asmara. Mas Pendul ngaturke gubuk asmara. Ya. Nggih, monggo. Yo, duet karo Mbak Lisa. Ya. Liyane ben leren sik. Nggih. Ya. Men iso gentenan. Ya. Katur dateng para pandemen budaya. Oh, sik. Iki mau Pak Triwaloyo arep anu disuwuni berkah. Oh ngoten lho nggih, Pak Triwaloyo lagi sibuk sebagai panitia. Juragane tutup lampu, muga-muga rezekine lancar. Ya. Ya, monggo Mbak Lisa. Ngaturke gubuk asmara duet karo Kang Masmu Pentul utawa Mbahmu Pentul. Ya. Ya. Najan udan awake dhewe kudu tanggung jawab karo gawean ya Mas. Oh nggih. Ah menika. Pemene iki di live streaming YouTube sing memorine ora bakal ilang selawase. Nggih. Ya. Menika barokahe Mbak Canggih. Amin nggih. Senasa Jawa menika dipun antu-antu piantun kathah. Pancen kepara nyata muga-muga udan iki padha karo panjenengane warga Klaten. Sing ora suwe meneh bakal ana ya kuwi pemilihan Bupati. Muga-muga adem ayem atine membawa barokah. Amin. Toto titi tentrem Kertoraja. Nah, iki Pak Padio ya ketoke entuk pengayoman iki wong nyatane udan kok. Ya. Muga kanca-kanca kepala desa sekecamatan sing bengi rawuh go kemel kutu merapan sawah berkah ya Mas. Inggih. Monggo Mas bawa diaturke gubuk asmara dados. Iya.
apa? Dasare sing nyanyi manten anyar terang. Sapa manten anyar? Pak De Pentol niki lho. Oh, Kang Pentol manten anyar. Mboten niki ponakan wedok niki ra tahu. Lah apa iya? Mbok menawi. Lah kok ora ulem-ulem cah? Sinten lho sing niki kuwi ngandhake Pak De Pentol piyambak. Iya. Ngerti aku. Iya. Ya ora ulem. Masukno. Ora ulem ra apa-apa seperti esuk punjungane teko. Tak ngono. Iya. Ya diaturke terus ke yo. Cedhaten sakjroning ati datan luntur sayang karo ati aku kowe dadi karma Dalem iki kudu diperjelas. Janjane sing manten anyar iki sapa? Pak De Pentol niki. Oh, Pak De Pentol. Oh iya. Tuwe kok. Oh iya. Napa pun suwe jenengan ki lho, Budhe Larmi we gumujeng lho. Oh, berarti Mas Pentol anu lagi bar dadi manten karo Mbak Larmi. Iya. Pak Dalang. Nggih. Kadose nggih tanda-tanda niki wong Budhe Larmi iki sajake. Oh, lah wis mangan pelem. Oh, lah wis genah isi. Iya. Nah, coba ayo terus ke yo. Ya. Cedhaten sakjroning ati adatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mekolera ning kubuk asmara matur nuwun. Matur suwun. Gubuk asmara wis diaturke. Ya, mbok menawa ana para tamu aku nyuwun berkah genti iki mengko. Ya, Mbak Mimin, Mbak April, iki kerawan penjane Pak Waloyo, kepala desa Gemblegan. Dari kundur. Dereng. Dereng. Dereng tasih lelenggan aturan diaturi nyuwun berkahe, nyuwun berkahe. Mboten ngirangi raos kurmat kula sak rencang Pak Lurah. Pak Waloyo. Kasuwun minggah wonten pepanggungan. Juragane Batik Effendi Gemblegan. Monggo, srepekipun Mataram. Ya, coba slepek jam Mataram aja. Asli saka Jarum Bayang. Ya, putrane Mbah Jasto ya.
Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Ya, ayo dong aturke sungkem sik karo penjane Pak Lurah. Ayo iki Pak Lurah goblekan. Kunjuk Pak Lurah. Semanten ugi kula Pak Lurah. Iya. Lah kok do ndaftarke kunjuk iki lho. Iya. Kaya kesiram banyu sepintu ya nduk rasane saatase bekakas loro kaya ngene katenggan Bapak Lurah, bapak-bapak punggawa matur nuwun sanget lho. Iya. Banyu sewindu lho kowe iki. Pripun Pak Dalang menika? Anu nyuwun berkahipun, Pak. Kesanipun tambah regeng lan rumaket. Pangapunten Pak Lurah radi majeng menghadap wonten para pamirsa. Menika live streaming dados warga ngembel menika dipun pirsani wong sak ngalam donya. Dados menawi dipun pirsani ngoten niku ra ibarate pancuran kapit sendang ngoten. Iya. Iki pansurane Pak Lurah, sendange Mimin karo April. Nggih. Ning delalah ketiga ngerak sendange sat. Kok sat mboten sat. Oh ora sat ta? Lah telu ki grojokan kabeh. Iya. Iki bojoku ana ora iki? Ora masalah. Ora masalah. Ibu pun di Bu, Pak. Wonten griya. Oh, ing dalem mirsani Bu. Menika Bapak dipun apit widodari ngejawantah kalih. Widodari ning mboten saged digunakake. Iya. Mbak Mimin. Cara pewayaan apawaan ketoprak ngono penjenengane tokoh sapa nek penjane Pak Waloyo sing gedhe dhuwur ngene iki, gagah ngene iki kira-kira. Ketoprak lho, Lek. Pama ketoprak ya Sultan Hadiwijaya. Sultan Hadiwijaya. Dhuwuren iki. Kula semangkin iki prihatin. Oh iya. Kowe apa? Aku semangkin. Apike apa? Lah apa? Upama dapukan ketoprak ngono kuwi malah apike dadi watu. Iya. Ati glundang-glundung ae. Nggih nyun berkahipun Ya nyun berkahe Pak Lurah ngeblekan. Wah, lagu lama bisa enggak Mas niki? Ya coba lagunya apa, Pak? Pasrah mungkin. Pasrah. Oh, saged. Pasrah wis gampang. Mimin April kuwi ana napa-napa ping pasrah kalih kula. Nek kula lagu pasrah mboten apal, Pak. Ning nek adegan pasrah kulino. Iya. Pak adegan pasrah bongkokan. Pasrah bongkokan. Disiarke sik, Lek, disiarke sik, Lek. Ya, disiarke ya. Oke, ladies and gentlemen. Oh iya. Keringete ledis awake gatelen. Oh iya. Wilujeng dalu menika swantenipun ingkang kinurmatan Bapak Lurah kanthi lelagon pasrah. Nggih. Kleru. Lah piye? Kanthi lelagon nyoh. Lah pasrah. Pasrah. Nggih, monggo Mas Bowo diaturke pasrah. Iya, Pak Lurah sing ngaturke. Nggih. Dhewe dancer ngono ya, Lek. Oh iya, sama sing Kedhuwuran iki. Sembahipun Bapak. suarane hebat pokoke. Saged gugah semangat. Mboten kira nyono lho Pak Waloyo, panjenengan swanten hebat banget. Wah, kula niku nate juara 3 wonten Kabupaten Klaten. Juara 3. Nggih. Lomba dangdut soalnya pesertane nggih namung 3. Pak Lurah ndak. Nah, jenengan ki dagele ya lucu. Ampun lucu-lucu. Ampun lucu-lucu, ndak Mimin ra payu. Mungkin kula mangan napa? Iya. Anjir. Sampun menika? Iya, matur Niki suwun. ninggali ora nggih? Monggo. Pak nyun sewu, mboten kedah. Mboten kedah. Kok punggawa munggah panggung nyanyi kok mesti nyawer kok ora kudu. Ora kudu. Ning luwih prayoga nek pamon ninggali. Larak ngono. Tembungmu ki ora penak. Iya. Nek wis Kula bacut betake, rene, Pak. Anjir. wis bacut rene kok ora ninggali kok ya banget. Oh iya. Matur sembah nuwun ora lokak saya kebak rezekine Pak Effendi, Bapak Oke, kula Effendi jujuli lancar. mboten apa-apa, Pak. Nggih. Niki enten puluhan nek sing ngejal. Napa kula padeske pundi melih, Pak? Iya. Juragane batik, Juragan Batik Effendi. Pengusaha, penggawa projo, suarane hebat. Ya asli jarum lho, Mbak, tonggoku lho, Oh, asli. ngaten. Jarum bayar. Mboten apa-apa, Pak. Kanca ngarite Mas Sunar sing nyelendem kowe. Iki kancane ngarit Mas Sunar kuwi. Malah pekewo, Pak. Iya. Nggih, mengke kula lakke, Pak. Mengke dige gandengan betul menapa? Niku dikatutke mboten napa-napa angsal gas setunggal niku, Pak. Sesek kuwi Pak Olyo ngendika apa? Nggih, coba pripun? Lah niki piyantun gangsal kok namung sekawan. Mboten mung gangsal, Pak. Lah yoga niki 20. Oh, berarti paringke cukonge mawon iki. Ngeten mawon, Makelare. Wah, pesinjan panjenengan sampun sedaya menika dicaoske Pak Dalang kagem kanca yoga-yoga ngeten. Ya ora anu wis mendika mriku mawon, Pak. Dipun tampi. Nggih, mriku mawon. Monggo mriku mawon. Nawi mboten kersa pun ngeten mawon. Iki diklumpukke mengke disumbangke kagem Karang Taruna. Wah, elok matur sembah nuwun. Dinggo Karang Taruna kene to. Gen kula mriko. Oh.
Apa nggo infak masjid wae men padha barokah. Infak masjid. Masjidku. Tunggal. Apa anu mawon? Tinggi tumbas batik mawon, ngen kula. Wah, ngono. Malah bali mriki. Apa remulek kae. Apa nggo tuku wayang wae, wayangku. Iya. Apa nggo tuku kathok April. Iya. Makaten Bapak Dalang matur sembah nuwun sekisahaken. Ya. Sembah gandeng piyai ndagel sing kondur diderekke sampak menyura. Atos-atos mandhapipun, Pak. Monggo-monggo. Sembah nuwun. Tur nuwun lho, Pak. Iki nek nggo tukokke bakal ya ora cukup ri. Pesinggian karo yoga. Nggo tuku 8 malah. Wah, ada pajake. Kok murah men. Bos, 50 apik-apik resik-resik. Iya. Oh, tegese iki kae to sing dienggo anu tukang kae to. Pedal cilik sing dienggo nukang kae to. Lagi niku. Oh iya. Ya ora Pak, mbok nek 400 tok 8 ya nyeket. Nyelawe iki nek arep subuh kae lho, Dik. Nek baru dan Min. Sing ngenong pesen, Yasir pesen. Sing isih umur 5 tahunan. Iya. Walah, nek baru dan malah ana sing klitih kae. Lah iya. Sembah nuwun menika kagem warga Ngembel. Ya. Jimbung. Ya. Alhamdulillah sawetawis pinaringan Jawa. Nggih. Rasa diketuni wong kuwi sing dianti-anti kok ya Le. Tenan kok. Aku ora getun, aku malah seneng mergo pinaringan Jawa. Ya. Mergane Ning alhamdulillah aku marang kodanan. Lah Wah, mergane iya. Kowe ngerti dhewe aku ketrocan banyu dane meteng. Wah, tak jaga banget no aku metenge metune andong ya iki. sujukno tekan kene mau rung. Aku pas wis terang. Iya. Kowe iki ajane kok anu ora ana apa-apa nyesal. Udan kuwi direper banget. Mas Pendro ki direwangi ndedonga. Ya Allah kapan Jawa. Nganti dek niki njawai bola bali ora udan-udan. Niku ki mboten donga. Lah piye? Turu. Alhamdulillah, Kang Baken alhamdulillah sinasa kawonten kados mekaten ning paringi ya piye Nduk iki dipersiapkan panitia luar biasa. Panggung ra ono sing trocoh, pemirsa ra ono sing kodanan. Piyayi ngembel maligine Cibung iki sembodo perwira. Iki rencanane Mbak Mimin. Sing jenenge pedagang kuwi dalan arep ditaruh kabeh. Nggih. Supaya nek udan men rakodane ndelalah sing dipasang ki entek mung arep cukup dienggo tamu iki. Dadi ini sing gedhe pangapurane sire pedagang ki dikabeh diyupi-yupi Mbak Jane. Oh ngaten. Iya. Menika mugi-mugi taun ngajeng saged lebih dipersiapkan kanthi maksimal. Menika sampun hebat, sampun sae. Malah iki mau Mak Triwaloyo ya wis ngendika. Nggih. Mbak Mimin karo Mbak April gandeng musume udan ditutke payung mlaku ngono supaya ora kodanan. Lah Tek adek iki kok kaya bendosa ngono to mlaku. Aja sangeten. Lho kowe kan dadi bintang tamu supaya jerget aja kena bleduk, aja kena banyu kecipratan, mlaku ditutke payung ngono lho sire. Nek kowe kodanan jane ra apa-apa Pri. Lah piye? Lah kotangmu ra wis seminggu rung tok kumbah to. Iya ki. Nek aku kan asli. Iya. Asli dadi iki ana nganu Mbak Mimin. Nggih. Saka penjari Pak Yanto saka Pondok Gede. Pondok Gede Jakarta. Iki Jakarta. Piyayi Gupit. Iki biyen ya tau nimbali aku sak kanca ning biyen sliramu ra selo. Dadi iso ditimbali. Jadwal kula padet tok Mas. Iya. Salam Salam kentun kagem Mbak Mimin kali Mbak April. Nggih. Benjang menapa kula saged nyaturi Mas Ron malih syukur bagi benjang nawi Mbak Mimin April Solo. Terus Mbak malah Wong wedok kok. kan ya nyicil ayem Pri. Iya. Diamini. Namung dananipun wonten namung 750 kalih-kalihipun dos pundi. Nah. Mapanipun wonten pundi? Wonten Gunung Kidul, wonten kita. Nggih, mboten dados menapa. Iya. Tenan. 750 iki kena tak nggo suntik kabeh wis turah lho, Pri. Iya. Nggo nyepaki sapa? Ya kaya-kaya. Ah iya. Ngersake lagu Sriuning Podang Kuning kali Sesideman. Nggih nyuwun podang kuning mawon nggih. Nggih, nyemanggake. Ya. Menika ugi saking Tangerang, saking warga Pondok Aren Tangerang Selatan tumut nobar nyuwun goyang Semarang matur sembah nuwun. Panitia kula rumiyin nate nimbali panjenengan wonten Bintaro Selatan Mas Dalang sembah nuwun. Wah iya. Ya, monggo datenge Podang Kuning. Ya. Natyan wujuh temong beksi
suarane wong wedok kok iso apik kaya ngono iki mergo urung duwe anak. Nek urung duwe anak pancen ngoten niku. Dhisik kula jaman durung keguguran ya. Oh, kowe bakal keguguran to Mbak Mimin? Suara kula ndak tahu keguguran. Waduh, lah kok ya. Lah niki nek keguguran mboten liwat dalan. Dilepeh nek niki. Oh iya. Iya. Iki malah anu nek pawaan kaya April kuwi ngati-ati lho, Nok. Kowe kudu wong dadi wong wadon iki kudu duwe pinggang sing kuat. Sesuk nek kowe melahirkan putra ki supaya men lancar. Aja nganti kok awakmu cilik nyeking ki kudu rada lemu sithik. Pinggange aja keciliken. Pinggule ya aja keciliken. Dadi nek wadah bayine kene ya gedhe sok nek dadine ki men kobet. Mula bayi ki nek kowe hamil aja kokean mangan es ndak bayine gedhe ning jero lumen gembrundung ning jaba. Karo aja seneng mangan nanas. Aja mangan nanas. Panas. Panas. Aja kokean mangan lombok sok anakmu ndak galak mamak karo mbokne. Terus sesuk aja kaget kowe nek meteng udelmu alian kok aja kaget. Aja alian kaget. Nek saiki udelmu ning kene, nek kowe meteng udele ning kene iki. Dadine mblenduk atuh banget. Iya, semeter. Nek udele ning kene. Nek aku sok ning kene kok. Lah ngapa? Lah metune luwak ki. Wong linang kok wis rebuk meteng iki ayo. Ya maksudnya kaya ngene kuwi. Aku sok nek meteng anu silikan apa-apa kok pri aku. Apa silikane coba nek kowe? Lah mau udah mangan pelem ngidame. Iya. Nek kowe ora. Nek aku ora kaya ngono. Lah kowe apa? Menyan. Iya. Lho warna-warna jaluk gawan bayi kok. Iya. Nang aku dolan nang Mimin jan suasanane kono sangat hening sekali Mbak April. Hening teduh kula niku. Ning gone Mbak Mimin ki suasane adem, ayem, tentrem, sepi. Nek dienggo nyuwun jan suarane wong ganggu. Ngen kula tenang ora ana bangsane. Oh, tanggae ra ruruan kok. Lah artis kok kon luru. Lah yo artis kok ngeri tanggane ya. Kon luru tanggane. Artis piye wong sandekmu genah kuburan. Lah napa kon lurui? Oh kaya omah cilik-cilike kuburan to? Kuburan. Oh, tangone rumah tertata dengan rapi kae. Katuran pinarak gubuk kula alhamdulillah menika sampun bangun kolam renang. Wah, alhamdulillah. Jenenge apa kalek? Tirta Glugut Kencana. Iya. Lah nang isor wit Tirta wis ngarani glugut mare gatel. Dadine ning sor pringan ngono to. Lah sira apa-apa nek kudune adus dadi resik niku adus dadi gatel rak niki petingan niku pancen. Lah iya. Mangga Dik Cahayu diteruske. Akeh Iki nganggo larasan. Anu kose ya aja kesusu. Ora lancang ngono lho, ra. Aja sok disiki karo sing wis pinter. Larasane bae iki di nah, aku jane suaraku kamu kok kan butuh lho Pri terus. Duduh apa? Duduh becek apa duduh apa? Suara wedok lho ya. Ya wedok wong wedok nyuara lanang iki ngopo? Lah iya. Ate wong wedok kok nyuara lanang ora iso. Bintang tamu 6 juta kok suara lanang, brang apa? Mulya kono men nek suara lanang. Lah rak ngono. Ayo buktekke. Totalitas no. Heeh. Gawe kaline. Wah, elok tenan. Berantar. Ate kaya prewangan. Sinden kok ndek gejala ayan barang. Jenenge dhewe-dhewe karakter mbak ngono kuwi kembar identik lho mesti padha kok lho. Tutukna. April. Lun. Mau Mimin ki tekan kene menyesal jare peh dalange goraku jare. Heeh, dekne gelo banget. Arep mulih jare mau. Kok Pak Surono menyesali mergani apa? Aku rasa bukan aku bangga dengan wayangannya Pak Surono. Hebat, bergas, apik. Ning sing mbok kuwi Karo personalitinya. Sing tok gelone apa ne? babakan apa? Kono kak sire seneng karo aku. Lho kan, Mas, mungkin nek jenengan seneng karo kula kok ora njembarke seduluran. Oh iya. Nek ngantek ra beneran ning panggung digo ning pepanggungan malah ora prayoga. Wayanganan jenengan hebat ning mergo kegelan karo aku. Mas dadi bubrah. Lah dadi bubrah. Ah, aku boleh ngemek Kula wegah nek selingkuh, mending dol tinuku mawon malah lah. Oh edan. Oh alah Pak Surono dalang kondang kok go trimo tok plantar. Lah iya Pak. Alah. Ayo coba teruske. Ya. Halus manis tumrah. Waduh, keweke. Kaya suarane Mbak Sriati Jatinom ya. Anjir. Banget. Iya. Nostalgia. Kaya suarane Mas Warsi. Muga-muga Mak Cici nggal pinaringan sehat. Sakit to Mak Cici? Nembek Oh iya, mbok dari sehat. Heeh, ya muga-muga paring sehat. Paringi sehat. Alhamdulillah, Man. Ya, terus enak. Terus ke Mbak Mimin. Ya. Kan
ning suaramu ki oke sing do remen. Weh tenan. Ya ditutuke. Iya. Rasa diajari kok bocah iki sore. Anu kok nang kamerae ketok elek banget lho ndarani aku rapal to. Iki wong piye to takon sauri teknik pepamutan. Kuwi jenenge meremehkan. Meremehkan. Ra yo ketok kaya bodho banget to. Aku yo ora trimo min nek kowe kok diremehke karo April. Mongko kowe mau teko ibu-ibu bapak wis bintang tamu iki kok bintang tamu teko. Wabeh teko. Lah cah cilik kene sing nyeltuk siji. Ini teko ngono ya. Iya. Yo, sing tenang. Yo terus ke yo. Jare ra takon. Aku jare ra takon kok kon mulang. Ada. Iso males kowe ya, Prin. Ngate glaling kandhane wis nesu. Embuh kok aku ki bareng lali kok tekon. Ya Gusti Allah mau adil ya, Pri. Iya. Delalah iki kowe diparingi apa jenenge enom, ayu, pinter, swara becik najan tukang las dempul. Ini nek cahyane kok ketok sumunar mimin ya ibu-ibu ngono. Ayune ayu apel cahyane kok ketok sumunar mimin. Lah nek kowe iki rumangsaku ning kamera bruwet ki, Pri. Lah kowe sumunar untune offset kaya ngono. Iya. Ra sumunar piye. Offset iki piye dijelaske? Nek aku merongos sak dadak untune offset. Omonganmu seklimahe lho natoni aku. Kowe oh lah ramu de hukum niki. Piye? Kowe nek guyon fisik kuwi jenenge kena undang-undang body shaming. Kuwi meremehkan Gusti Allah. Guyone aja fisik padha kowe nyalahke padha kowe nyalahke Gusti Allah iki paringe Gusti Allah lho. Kancaku mbiyen min DC niku ora gur trimo muni-muni. Kwamplengi min mbiyen kancaku. Heeh mbiyen kancaku. Lah kula wedi ya. Lah kok wedi? Lah kok cilik niku gento kok. Lah kok gento. Iya. Kowe Pril, kowe kok dilokke tembunge mimin seklimah ngono ning manasihati lho, Pril. Pripun? Ha iki cilik gento ngono ki coba rek. Nancen iya kok niku. Oh iya wis. Ayo. Ya, coba. Wedok kurang cilik. Wis, diajar kancane dhewe. Aja nyapa nyapa arep nang ndi to Le ala ya Allah lho Surana piye eneng apa nduk manyu nduk Lisa lho aja nangis Allah tanpa rupa aku ki ya diundang panitiane iya rasa tak umumke lho apa rasa tak umumke piye wis ngerti sak alam donya nek suarane iki bosok jan iya rasa tak ngonoke aku wis mudeng pirang-pirang kene aja nangis rene aja nangis rene abang penjali kang bareng pengayo rene aja nangis kene aja nangis wis aja nangis wong ayu sing gedhe pangapurane kanca-kancamu ya wis aja nangis wis kula niki iya wis iki nyonyo aku wae diombe wis aja nangis iki cek kerisku nyocok susumu. Diombe. Apa tak grujuk raimu piye? Wis ora usah nangis dadi wong ora usah nangis. Arep aku biar aku nek iki bintang tamu lho. Ya sing gedhe pangapura. Nek kira-kira mung arep diwirang-wirang aku ora. Seneng rasa kakak nesu. Kuwi iki gur ngeleh asline. Tulung dioncekke pelem. Sak peloke. Lek ra ngeleh piye? Agak lunga langsung kon ngadeg kok. Mbok yo men ngombe-ngombe becang-becang. Iyalah. Tambane niku tak rewangi nyugi gelungan, tak rewangi wetengku dibengkongi golek apa? Golek upah, golek sandang pangan. Oh, golek upah kok entuk gedang goreng. Gerkon bedang ora lusik nyembur kabeh. Mbok dadi dalange sing wicaksana. Lho, lah aku kurang apa? Kurang wicaksana piye? Kamu ngombe barang kon ngadeg. Lho, saiki sing salah kowe teko telat apa aku lek kon nyanyi? Wis. Kula ora telat. Lah piye? Ngerti dhewe benah ladan bojo sunah rasul sik. Oh iya, Ding. Kek delalah kok ya udan lho.
Iya, ayo di anu sik dimimiki. Diombeni ayo alah yung jan. Wong wadon ki nek mimik karo teturon. Lungguh. Sunahe wong ngunjukke karo lenggo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tolak sawan balindalan. Iya. Geteh abang ingkrang geteh ireng meneng. Tebok bosok leak-leak. Kaya bar ngedusi jenazah ya. Dongane wong tuwa nek baran buak bodong kae rak ngono kuwi. Lah piye to? Sing abang saka ibu sing anu putih saka meneh ora beneran meneh kowe. Nek kowe ger ngunekke suara kowe nek tak tampa. Heeh. Kowe ngunek aku merongos, aku jahi surga li. Terus ke rembug babakan kematian patur tapi Gusti Allah kowe nggih patiku. Ora ya. Jojo sing nyebari uyang ning latarku kae kowe. Kok terus udan nyebari lemah kuburan kae kowe. Kok kowe terus udan karo aku ki? Nek umume aku masuk angin do tilik do iuran 20. Lah kowe aku masuk angin nang tok Yasin kae maksudmu piye? Ya ora. Nah piye ya sok ben nek aku dipundhut karo sing kuwasa ketok kowe ya ora iso layat. Lah apa? Lah sik kowe. Iya. Neng aku yo jelu lho min jaman ki lara biyen kae. Min aku yo anyel kowe lara biyen kae lho. Pripun? Kowe lak lara di anu to di tileki April. Nggih. Lisa Manyul Larmi aku yo melu tilik. Melu tilik. Lah kok Manyul ki nempel kupingmu. Ayo ditirokke la ilaha illallah. Ngene iki ya. Oh alah tak yo nganyelke to. Nek kowe rada ngajari kebecikan. Ah iya. Lah niku leloro aja sesuwele mundhok kok sertifikat ning ndi. Wong tilik kok mah tekon sertifikat barang maksudmu apa? Iya. Bacetke no aja gage ajar kendel no. Oh iya. Win. Iya. Ceklik malik suara lanang. Oh iya. Golek Ceklik. Beda. Si podang kun Lanang. Besok. Hei. Lah kok telak iso muntir-muntir ngono iki piye iki? Kuwi namangan precel kok. Nek kelingan nggon lara, nek kowe mau kowe dituntun karo anu, aku yo njelu karo April lho. Lha pripun? Jaman April lara nek ning rumah sakit RSI. Jejeran iki Cina tuwik kae. Aku rak yo tilik aku wis nggawa panganan senengane buah-buahan. Ngono ki iso, Mas Surono kowe kok omah wis sarapan. Ora usah mikir aku, wis awakmu wae. Ki nek gelem mangan ning bubur karo roti panganen. Aku yo omong ora usah wis gek panganen. Ora panganen Mas ngono lho. Tak pangan ki Cinane nglilir. Sapa sing mangan rotiku ngono ki ya nganyelke tenan to. Wis ditawake nggon. Lah wong lara kok iso ngapusi wong tilik ayo ngono. Wah, jan aku ngono. Akasane yo tak entekke aku yo. Mulai tanduranmu sing apik wong urip ki. Dadi mula ki nyumbang, sambang lan sak pitul iki kudu baku. Iya. Aja nek pomo diundangi, aku wis nyumbang nek kono ping 4, wis 4. Kono pesisiran nyumbang aku. Lho. Iya. Aku tilek kono ping 5. Aku urung tau ditiliki. Lah apa sing nek ditiliki? Iya. Rak wong seneng sehat timbangane lara nggih mboten, Bu? Iya. Lho ngono ki diniati silaturahim, diniati men rumangket, luwih becik niliki daripada ditiliki. Luwih becik sehat daripada lara. Luwih becik nyumbang timbane disumbang. Disumbang. Lho luwih becik tangan mengkurep timbang tangan melumah. Iya. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Iya. Pring dia Kang Sulistyo. Oh. Ambiar. Ayo nak. Ayo terus ke. Sampean lho, wedok. Iya. Begitu malah get-geti kanca merek nyewara iki lho. Sing tenan ngono lho. Iya. Iba bunga ing hati. Anu, saiki bar kowe yo ketok le pinter yo lanang yo wadon, lanang wadon ngono. Iba bunga ing hati. Ninang. Wah, diwales. Ceklik. Wedok. Nyanding bisa dati. Ceklik. Ninang. Ceklik. Tuwik-tuwik kae. Ora ono. Saya ini rung kepayon.
Sepingin selak jubo kok urung payu. Wis jam 3:30 wong tuwik ndidit 17:30. Ya wis ra apa-apa kena nggo tuku beras-beras karo 0,5 liter. Persis zaman. Jondo, masa lalu kita, mbok menawa masa lalu kanca-kanca sing sak perangan gelem ketemu jalan rezekine. Didongake. Muga-muga ketemu dalan rezekine sing bener. Karena sejatinya hidup itu adalah proses dan tidak ada yang kebetulan ning ngalam donya iki. Kowe ora usah ngresula Mbak Mimin, Mbak April. Nadyan ana kabar rokok saesuk dadi rego 50.000 ning iki pemerintah pusat wis menjelaskan dan sudah mengadakan solusi bahwasanya pertama per liter pertama sekarang akan dijual 8.000. Oh ngaten. Ning gorong gayung. Ora seliter. Ya teruske. Ya. Nyanding bisa dadi tambah Gatur ke podang kuning garap langgan ya. Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-obeng miberagonku goleki ora krasa esuk awan nganti podang kuning so. Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng miber anggon goleki ora krasa tambah manis tiba bunga yang takon nyanging sirang aturan kekalatiku ketimbang lian yen si podang andutut ati kepratan ora mendung ati kutan saya datang
matur sembah nuwun. Sampun pinangkani pamundutan Mbak Limu. Iya, wah podang kuning diaturke sing ngaturke duo artis. Tasmu. Oh nggih Kang Mas. Yen jawi kula pendet kagungan. Oh iki tak kene nggo aku. Mboten Kang Mas. Ya, iki rasi dene suramune. Yen jawi ingkang orjen menika sinten to? Oh kuwi adikku lanang, Mas Bowo. Oh Mas Bowo. Mas Bowo alias Mas Celowo. Oh Mas Celowo kae to, Nduk. Oh piyakinan. Adek kowe kaya lali kok kita tau mojo karo Celowo kita. Kula mboten arep pengorjen kondang nek tau ngejak nomere kula hapus. Apa tau ketatan ya, Lek? Ya biasa lah. Yoga-yoga biasa. Ora kowe nek karo Mas Celowo ora tok simpen kok karo Bakron sing duwe son di diesel kok tok simpen nomere. Ah, mboten napa-napa nek. Apa ono bintang tamu nggawa son ngono apa ya? Lho wong nggo tuwa-tuwa. Wah iya. Apa wis tuwa wong rambute isih ireng kok. Semangat Pak E. Iya. Diniate ibadah kemawon. Iya. Sik ki melayang. Saking kula Andriani Sukipan Fans Club Indonesia dari Malang. Salam kagem kanca-kanca SFC Indonesia yang kita sing nyimak streaming kalih kagem Mbak April, Mbak Mimin. Kula nyuwun lagu Wisa Tresna nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Sukipan Fans Club. Mbak Andriani saking Malang. Ya, kowe sampean kulino banget to karo iki. SFC niku Sukipan Fans Club Sukimin Panut. Oh iya, aku melu seneng. Menika ugi nyuwun lagu Caping Gunung saking kula Mas Janis saking Jakarta, matur sembah nuwun. Ya, saking kula panjenengane Mas Agus Gentan ganti wau kita nggone Mbak Mulyani. Ngaten. Mbak Mulyani menika salam katun dhateng warga Ngembel Jimbung. Ugi dhateng Mbak Mimin, Mbak April sedaya kadang pesinden pengrawit. Derek salam sedayanipun matur sembah nuwun. Nggih. Derek bingah menika Mbak Mulyani, Mbak Manjul malah bobot malih alhamdulillah. Nah iya amin. Derek bingah jenenge wong ya aman. Iki dasare Farel ya wis umur wis. Mocok kali. Hawane adem ya apa mau nanjake ya ora apa-apa alhamdulillah melu seneng nih. Anake agak rong sasi wis sisi meneh, Nduk. Iya. Sembah nuwun donganipun Mas Agus dateng Bapak dipun paringi sehat selalu. Ya. Ayo ngaturke sing suasanane ora kalah gayenge. Nggih. Ya. Sinten menika ingkang kapiji malih? Monggo ngaturke. Nduk Lisa apa, Mbak? Iramanipun menapa dangdut? Dangdut oke, pokoknya dangdut oke. Ya. Nduk Lisa. Ya, Mbak Lisa. Ya. Ya nak ajarken yo nak. Ha. Ki mono sing ngesake lagu Pamer Bojo ya ana terus apa mau Banyu Langit. Nggih. Ya, wis monggo ngaturke apa kok wis kena dienggo makili sing dikersake. Ya, Ya. Lisa ki ayune kaya ngono ya. Ya anu jebles kaya Mbak April iki kaya kadang. Nek nyawang Lisa kira-kira 10 menit hawane aku pengen mari ngono. Waduh, kaya nanjak keleku tetak ngono. Iya. Nyawang Mbak Lisa kok terus Sukimine metu. Iya. Mari yo, Kak. Alhamdulillah ya, Nok. Dongakno ya, Nok. Lho, ana sing ubah-ubah. Lho, kok dhuwur to? Aku trapopo sa. Berarti malah kaya kami gilanan. Kapan-kapan nyelake ya, Nduk ya. Iya. Iya. Kowe kok ngopo kok gila lho. Iya. Dedek obah kok. Dedek tokolan. Oh. Kak tokolan lho. Iya. Cik. Sampe go patut. Nek dadi nek difoto iki ketok patut. Heeh. Pak Tri Waloyo ngesake duet Pak Tri, monggo Pak Tri. Monggo Pak RW. Iya, Pak Tri. Pak RW iki ra kersa nyanyi ya Mas. Sing penting video call karo aku wis seneng kok Pak RW iki. Iya. Aku dicegat ning dalan kok Pak Tri nggih. Iya. Iya daterke monggo Mbak Lisa napa pamer bojo kemawon. Oh nggih, pamer bojo. Ya, Versine cendol dawet mestine. Ya iki dasare kula wau sing ngesake kanca-kanca Permadi. Ngesake lagu pamer bojo cendol dawet kanca-kanca Sinoman muda-mudi. Ya, monggo diaturke pas bawa pamer